warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa aswajihi wa zurriyatihi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وعلي كل وأصحاب كل وإلى جميع الرقباء والنقباء والنجباء والأبدال والأقطاب والغوص. ثم إلى روح جميع الأولياء المتصرفين خصوصا لحضرة سلطان الأولياء شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. شيء لله لهم الفاتحة. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. وصل إلى روح مصنف هذا الكتاب الشيخ أحمد محمد الغزالي التوسي له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Monggo sareng maos doa majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma biridallahi ta'ala wa daril akhirati wa sairil juhali wa ihya'id dini wa ibqa'il Islam. Alhamdulillah ingkang kula mulyakaken para alim ulama, para sepuh bini sepuh, para jamaah salat subuh Masjid An-Nur Yasanta. Alhamdulillah dinten menika kula panjenengan sedanten tasih diparingi kali Allah umur, tasih diparingi kali Allah sehat sehingga sakit merasakan indahnya nikmatnya Ramadan. Niku wau kula diundang kali Abah Usman mriki. Asma dalem Ahmad Indra. Wangket saking wajak niku jam kali santri niku. Terus dan malaman. Makane wau kula mau sedonga majelis sebagian sing ngantuk bismikallahumma ya bismika amut ini ya. Alhamdulillah mboten wonten lelah, mboten wonten ngeluh. Niku nikmat rasane saged pinanggih kali panjenengan silaturahmi bersama jamaah di sini. Nomor kali mboten niku kula ndredeg atau grogi, tapi kula mbayangake mugi-mugi tahun ngarep saged kepanggih malih. Karena barangkali dinten niki kita belajar bersama, kula mboten pantes nasihati panjenengan. Nek pantes mriki kata sing langkung alim. Tapi kalau niki niat nasihati diri kula piyambak lan kita belajar bersama nggih. Terus muhasabah barangkali tahun depan mboten kepanggih, wallahu alam. Alhamdulillah insyaallah kepanggih terus nggih. Diparingi umur panjang, diparingi keberkahan umur, kepanjangan usia, diparingi rezeki ingkang barokah. Dan saged ketemu lagi Ramadan tahun depan. Saat menika pun malam 22, 21 wau terlewati. Dados Riyadin tinggal 9 hari. Bahasane pun sibuk blonjo, sibuk riyo-riyo, ngisi jajan barangkali. Lali Ramadane tinggal sedikit, ibadahnya kendo. Nah, mugi-mugi kita merasa barangkali niki subuh terakhir dipolaken ibadahnya. Diniati taqarrub ilallah, mugi-mugi paring ridho Gusti Allah. Karena bukan karena amal kita mangke saged kepanggih Allah, bukan karena amal dan kebaikan, tapi karena ridhone Allah, karena rahmati Gusti Allah.
Dinten niki kula kitab Imam Al-Ghazali Daya Al-Qaul Asi Qalbi. Ngapunten niki ngajine campur bahasa Jawa biasa ten pondok. Jadi untuk bahasa Indonesia nanti kalau campur bahasa Indonesia nggih. Al-qaulu tawi iki iku qaul fi ma'asi ing dalam ma'asi maksiate qalbi. Bab tentang membahas maksiatipun ati. Napa milih bab menika? Barangkali kita kula panjenengan 21 hari niki ngarep-ngarepi Lailatul Qadar. Nggih napa nggih? Tapi pas ditanya dalam hati, niki salat, niki sedekah, niku damel Allah napa damel pamer. Nah niku kita introspeksi. Kula lan panjenengan sedanten jangan-jangan terbesit ing jero ati niki riya. Lek pun riya batal sedanten pun. Batal semua ibadah kita secara batiniah. Dohire salat 20 rakaat. Tapi hati nih cek diarani terawih. Kula sering kali mboten tutup terawih kian. Napa sakit? Yang kedua terawih sunnah. Ya napa satpam sing kedah jagi. Kadang kita merasa lebih mulia daripada mereka. Aku lho terawih. Wong iku sik golek napa? Rezeki. Padahal mencari nafkah untuk keluarga niku wajib. Terawih niku sunnah, sakit jam 12 jam 11 nggih. Tapi kadang-kala di hati kita wonten terbesit sak seliwet set lewat. Aku luwih sregep timbangane Pak Fulan, si Fulan. Merasa ibadah kita niku damel diri kita sendiri hebat. Ditakdirkan bisa sujud, bisa rukuk, bisa membaca Quran. La haula wala quwata illa billah. Makanya kalau milih bab menika, ini kitab niki tebel dibahas tunggal dinten mboten cekap. I'lam berwasi anna ing setuhune as-sifatil mazmumah pira-pira sifat kang ala mazmumah fil qalbi ing dalam jero ati iku kasyiratun akeh-akeh wa tariqul tadhhir wa tariqut utawi dalane tadhiri nyuceni bersihake al-qalbi ngene ku ati min dawailiha saking pira-pira sifat asore ati tawilun iku dawa. Ketahuilah setungguhnya sifat mazmumah kang jelek niku kang mboten sae niku di asal mulane itu di dalam hati. Banyak-banyak ini kudalane karena hati kita mboten suci karena hati kita kotor. Kadang ya wonten najis mriku. Napa dengki, iri, ya. Min zawaili halan jalan niku wau saking sifat yang jelek dari hati. Iku panjang dalan nyucen ini. Bersihkan niku lho mboten gampang. Wasabilul ilaji lan utawi dalane nambani fiha ing dalam sifat kang ala saking ati niku wau ghamidun iku ghamidun angel. Jadi Imam Al-Ghazali matur dalane menyembuhkan hati yang sakit niku wau angel. Waqad indarosa lan teman-teman indarosa wis dadi lebur hancur bil kulliyati ilmuhu kelawan sekabehane apa ilmune nambani wa amaluhu lan amalane. Jadi hilang lebur ilmu kita yang katanya alim, yang katanya orang, tapi karena penyakit hati ilmu niku wau amal niku wau saged lebur tidak berarti. Li ghaflatil khalqi kelana ghaflatil laline al khalqi makhluk
an anfusihim saking awake dhewe kabeh. Tadi karena lupa sama dirinya sendiri. Nomo wastighali kelawan ketunggule kabeh, ketunggul niku kalah, karena kalah. Bizahori fid dunya kelawan piro-piro perhiasane dunya. Dadi nopo sing manakno lali awake dhewe niki kawula hamba. Lali lek hamba ngrasa ndek dunya niki dadi raja, duwe montor paling akeh sak komplek misalnya ya. Enggak ada rumah paling megah sak komplek. Merasa dirinya napa berkuasa sehingga ada jabatan. Akhirnya nopo dunia niku isine nopo? Montor, omah, emas lah ibu-ibu ya. Nopo malih? Saham, perusahaan dan sak pituruté. Lantas nopo mboten angsal tiang muslim niku sugih? Angsal napa mboten, Bu? Angsal napa mboten? Ya angsal. Cuman dunia niku dalam bahasa Arab niku lawan kata nih ulia niku sifat yang tinggi, yang mulia. Lawane niku napa? Jenenge dunia. Artine rendah. Artine niku hina. Matane ten surat napa? Wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa ma hayatud dunya. Dan sesungguhnya kehidupan ing dunya menika ora kejaba mung kesenangan kang menipu. Nah lalu kita hidup di dunia kan nggak bisa lepas dari urusan dunia. Mumet mikiri cicilan, mumet mikiri tagihan. Napa mboten angsal? Nggih pancen ngoten sifate dunia. Mboten usah kaget lek dunia ini isinya masalah. Anake nakal misal naudzubillah. Ujian utang, diuji ditipu orang, diuji. Pahit di sini sesungguhnya. Nggih. Sing nikmat ten pundi? Sing nikmat ten swargane Gusti Allah. Nah niku makane wonten ayat kalau Allah Ta'ala ing surat Al-Qasas ayat 27 wabtaghi fima atakallahu darul akhirah wabtaghi golek sira kabeh fima ing dalam barang atakallahu kang wis dianugrahi karena Allah ning pundi darul akhirah omahe awake dhewe rumah kita sesungguhnya ada di surga di akhirat. Tonton terusannya wala tansa nasibaka minat dunia. Tapi ojo lali nasibaka urusanmu minat dunia. Mboten kuwale, Pak. Hiduplah seolah-olah kamu hidup selama kuwerjong golek duit sampai jengkulitan ya. Padahal niku maksudnya tenang dek dunia itu urip iku santai. Tapi beribadahlah kamu seolah kamu hari terakhir wakil ibadah. Maka yang dikejar niku gunakan duniamu untuk kepentingan akhirat. Niki nggih lakone nggih abot. Wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Lan bagus sira ing amal sira sebagaimana Allah melakukan kebaikan di dunia. Mboten angsal wala tabghi fasada lan ojo gawe kerusakan fil ardi ing dalam bumi. Innallaha la yuhibbul mufsidin. Shadaqallahul adzim. Allah niku mboten remen, mboten seneng kali tiyang kang senengane ndamel kerusakan di bumi. Napa kerusakan? Mabuk, medok, judi niku kerusakan. Saat ini sing paling anyar sosial
media fitnah. Wah, ono pasangan A pasangan B wis gelut kabeh ten mriku nggih ya. Mantun niki mulai malih nih 2024 nya wis ora melok-melok wis nggih. Sing tenang mawon. Makanya urip ning donya nih BBM mundak tenang. Wonten perang Ukraina Rusia nggih perang. Wis perang niku wis takdire Gusti Allah. Wonten gempa bumi ngene iku karena sifatnya dunia ini jangan kaget ketika bertemu banyak masalah di dunia. Karena kita ketipu. Yang kita lihat biyen niku kita ada di dalam perut ibunda kita semua. Ing dalam kandungan. Nopo ingkang paling penting Bapak Ibu? Yang paling penting di dalam kandungan apa? Supaya janin niku bertahan. Air ketuban dan napa? Aria tempat ibu mengirimkan sari-sari makanan dumateng bayi. Lek mboten wonten niku pedhot di jero weteng utawa ketubane pecah bahaya. Alhamdulillah bayine saged sedo. Begitu lahir ke alam selanjutnya, napa dieteng-eteng niku? Ari-ari kali ketuban niku, sing penting niku wau. Dibeton apa mboten, Mbak? Ndak dibawa, Bu. Dikubur. Sing arep buaya nangis owek-owek kali Allah dijamin rezekine. Paringi asi, bapake masya rezekinya apapun tapi pasti dijamin sama Allah bayi itu bisa bertahan hidup insya Allah, kecuali takdirnya diambil kembali pulang. Mboten khawatir dari bayi gitu. Jenengan pas bayi napa mbut mak susu ojo lali lho 2 jam sepisan lho mak ngoten mboten bayi ini lho nek owe langsung pun ibuke sampun tidak pernah khawatir kita sama rezeki yang sudah dijamin sama. Lah sakniki kok mumet rasane ngeluh mikir cicilan waduh duit telat pusing waboe ngong nah niku. Ini urusan dunia. Tapi terus nggih mboten angsal mboten kerja. Kula nggih ngritik kiai-kiai senengane wirid sakmene, selawat sakmene cek rezekimu bancar. Alam nasroh ping 1 juta ngene. Tapi ngarep rezeki, ngarep duit. Nggih macul, kula ni petani, Pak. Kula tani kula ten desa. Ten Malang Selatan kula tani kula. Nggih macul, nggih nanem alhamdulillah. Lah tani niku wau dunya napa mboten? Dunya. Tapi bertani kita pakaiannya zuhud. Dunya niku wau mboten angsa dilebetaken ing daleme mana? Di dalam hati lek dilebetaken stres, Pak. Pertama niku kula nanem 3 lokasi nggih cerios. Telas 1,50 juta. Gagal panen sedanten. Kinten-kinten nangis napa mboten? Mboten terima. Waduh. Telas duit sakmene kae. Di 3 kabupaten. Lho. Lek dilebokno nang ati nggih pasti mboten terang. Lek ditokno wis niku jenenge zuhud, bukan milik saya. Hasilnya kita harus qanaah neriman. Sing penting ikhtiar niku wau sing makarya ten kantor nggih sing optimal. Diniati kerja niku ibadah. Sing kerja ten pegawai negeri nggih sing temenanan, mboten korupsi, mboten KKM. Sing kerja ten pengusaha nggih sing jujur, kata berbagi. Karena dia mandang dunia sementara ya. Omahku ganti kene, omahku ning akhirat di surga. Paling pol jenengan napa saged 200 tahun ten mriki. Wonten ta sing 200 tahun. Swidak 70 wis bosen kapan kula jenengan panggil Gusti ngoten jenengan wis ruwet niki donya mboten asal nek mati mboten asal. Tapi lek sampean kepingin lepas dari masalah mahare mung setunggal. Mati syahid insyaallah ya ojo bunuh diri mboten asal niku putus asa. Berarti ngenyek pangeran mboten ada rahmat malih. Tapi ketika kita diambil masya utangnya 1 triliun, lek wis sedo urusane sinten utange? Ahli waris. Wis bye-bye utang ya. Gitu. Tapi napa kepingin ada jenengan
Jenengan rumiyin apa kula sing kari? Pengen lepas dari masalah. Nanti kita sudah meninggal lepas. Selama kita di dunia, maka akan banyak cobaan, banyak ujian. Nah, pangeran meniku adil, Pak. Diciptakan lah ujiane ngene iku. Setan, ya, iblis. Tapi pangeran nggih gawe utusan anbiya wal mursa, para nabi, para rasul ingkang kedah kula lan panjenengan napa ikuti. Jadi adil iki lho. Lalu lantas Allah ciptakan surga. Napa Allah ciptakan neraka? Hanya demi satu kalimat yang sangat agung. Nek panjenengan niku tahlilan, biasanya iki diwaca nggih kali ngantuk-ngantuk ngeten. Padahal niku kalimat yang sangat tinggi. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Masya begedut 40 tahun sedo sadar la ilaha illallah, maut kenambut. Nah kalau ada la ilaha illallah dakhala jannah. Meskipun dia itu seorang kafir, sadar dia. Kecuali Fir'aun. Fir'aun badhe maos iniku gawe napa? Damel istilahnya di tengah dia sudah mau di napa ngarani dilahap sama laut niku. Malaikat Jibril nggih wonten sentimen sithik. Oh niku pura-pura ya arepe beriman, disumpeli kan malaikat Jibril saged ya maos la ilaha illallah niku Gus Bak lek jelas ngoten ya. Tapi ketika kita niku nanti dadi orang selama kita niku soleh, nggih wis dadi wong apik lah. Andai kata hidup di dunia niki nggih nedhi kecukupan, lek saged nedhi kelimpahan, saged berbagi. Sah napa mboten? Sah. Kenapa? Darul akhirat tujuannya. Griyane sedoso nggih mboten masalah. Sing telu dingoni anak yatim, sing setunggal didamel anak mahasiswa yang fakir miskin mau kuliah didamel niku. Kula sampai nggak ada cita-cita nih pinggir kampus unggulan niku gawe kos-kosan 5 lantai mewah, sing separuh kayak anak kaya, separuh double anak fakir. Cek dokter, cek elektro insinyur barangkali niku cek dadi wong sing alim, cek dadi wong apal Quran. Nah kita niku jadi saksi penjajahan korban kali londo dipisah pendidikan agama kali pendidikan dunia. Sing ustad gak gablek golek duit, akhirnya golek duit kali dodolan dalil. Sing tiang ahli dunia gak ngerti agama, akhirnya korupsi lan KKN rusak wong negara ini. Makanya lek saged dadi kiai nggih kiai sing pengusaha, kiai ingkang ekonom, kiai ingkang ahli anatomi misalnya dokter. Boten napa-napa. Selama niku tujuane akhirat. Nah tapi kula kok ditakdirno kok susah mawon nggih Gus. Nggih, sampai sak menten niku lho susah kerja nggih susah. Barangkali jenengan mangke guyune mangke Pak, berdoa terus ketika kita diberi susah, jangan menyerah. Karena hidup di dunia niki mung sementara. Ya Allah, Gusti kula pengin umroh haji, tapi sampai akhir hayat tidak ditakdirkan umroh dan haji. Sampai saya utangnya kata, kesulitan ekonomi. Apa yang terjadi? Pas beliau di akhirat nanti dikisahkan di banyak kitab Imam Al-Qusairi di kitab Risalah Al-Qusairiyah niku. Besok di akhirat di surga niku tiyang niku wau ngono itu Gusti mbok luwih kathah malih donga kula sing mboten jenengan kabul. Napa? Lah surga kula kok tambah dhuwur. Napa kula surga kula dhuwur? Karena donga-dongamu sing gak tak jawab iku lho. Tak jawab saiki ndek swarga. Jadi pun putus asa Pak. Urusan dunia. Ikhtiar terus pahit. Rumah tangga wonten gagal, mboten usah putus asa. Nggih rumah tangga maling ya. Kaya maling ya. Terus berbuat baik, terus napa lek ngarani berbahagia di dunia ini. Tiyang lek ten donya niku susah tok isine. Niku lari lek pangeran niku lho, maringi napas. Maringi
mripat. Maringi jantung niku lho Pak, mboten nate jenengan kengken. Tung jantung sing banter tung waya melayu mboten. Waya melayu waya istirahat nggih tenang. Enggak pernah kita setting otak kita, mata kita. Semua sama Allah diberi berupa karunia. Maka nanti ketika kita ke alam barzah selanjutnya, sami koyo air ketuban dan napa wau? Ari-ari. Sing kita anggap penting ten donya niki montor, bojo. Kira kinten Pak, lek sedo napa bojo sampean purun diajak melok mlebu kubur. Mboten purun ya. Engko ae ya sampean lek dhisik-dhisik oh. Mboten tumen lho, sak cinta-cintane niku melok ya mboten. Ya wis ditinggal. Maka siapa yang harusnya kita cintai? Lek jenengan kepingin, aku kok pengin dunyaku ini gampang ya napa? Dunya niku makhluk napa mboten? Makhluk, ya. Pangeran sing dadi sing duwe. Akhirat makhluk napa mboten? Makhluk niku manut karo pangerane. Jarene dunya. Iku lho Pak Usman iku kawulane pangeran saleh. Tak anu nih, tak bantu nih. Dibantulah. Akhirnya dunia itu datang dengan tunduk. Tapi lagi ini ngerwengkel nguber dunia Pak. Suatu pokoke dunia diuber isu awan bengi ibadah lali kabeh. Napa jare Gusti Allah? Jare Kanjeng Nabi, bakal susah, bakal dia akan napa? Stres, dibuat sempit untuknya meskipun seolah-olah terlihat mata dia bergelimpang harta. Napa buktine? Sugih nek lapas suka miskin. Sugih tapi rompi orangnya, no niku lho. Napa mboten stres Pak tiang sing nggak ada kemewahan, tapi mikir utangnya perusahaan itu 20 triliun. Ya, kowe tok gua bedino arep turu sik mikiri pembayaran ini gimana. Wes stres Pak. Wonten penyakitnya diabetes campur gula darah niku campur darah tinggi. Maem gule mboten angsal. Padahal gule kali sate niku enake mboten karo nikmat. Waduh. Mami nopo dari vegetarian, waduh, nggih mboten nopo, ngurangi nafsu ya. Tapi alhamdulillah ten mriki masya pinten nggih sik sate nggih sik gule barang pun mlebet ya. Makanya Fir'aun pas itu, wa ma bakat alaihimus samaa'i wal ard, lan ora nangisi ing mereka kabeh niku as-sama wal ard, langit lan bumi. Fir'aun mati niku mboten ditangi, malah seneng iku panjenengan gawe rusak bumi ngoten jare bumi ya. Wa makanu mundorin, nah ora dikai tangguh, lek dikai tangguh dikai waktu ya wis tobat to sik iso ngomong la ilaha illallah. Lek Firaun mboten dikai sukani tangguh Pak, diajar kali malaikat Jibril niku. Muga-muga Pak Ede selalu diberi tangguh. Seandainya Pak ya maksiat kita niku dibales langsung kali pangeran niku yuk nopo Pak Ede. Ajur Pak kita Pak ya. Saking kali pangeran Kanjeng Nabi diparingi hadiah sing Kanjeng Nabi ngomong wah umatku oleh hadiah. La yukallifullahu nafsan illa wus'alaha ma kasabat wa maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Tuh Gusti pangeran. Nalikane kula salah, hamba ini pangeran niki salah, jenengan sampun ngapura. Lho niku lho Pak, Kanjeng Nabi istimewa karena kita umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diparingi lek misale kene niki salah, diparingi urip begedut karena kelakuan kita. Kadang bebas Pak, fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, diparingi ilham sampean dadi wong begedut napa dadi wong sing sae. Lah bumi niku Pak lek ditinggal tiyang soleh nangis. Lek niki wau Firaun mboten ditangi nangis. Lek tiyang soleh husnul khotimah, terus senengane sujud, senengane hatine tulus membantu, mboten seneng dipuji. Masya dipuji, masya gak dipuji, masya dicaci, mboten berubah dia. Bismillah.
wayahe ngene ya wis dicaci ya wis ben. Pancen aku mboten suci. Ojo ngira enten mriki kula nyekel mik jenengan mbok sing mireng kula sing lebih suci. Mboten. Barangkali ten ati kula lebih banyak najis. Ada riya, ada merasa alim, merasa waduh sultan karuan. Nangis bumi niku lek tiyang soleh niku. Sedo napa? Duh wong iki sing ngramekno aku digawe sujud, digawe ruku, didamel berbuat baik. Langit seneng napa? Penghuni surga, penghuni langit. Napa niku jarene Ibnu Abbas wonten sahabat tanglet, iya tah, ayat iku bener tah. Sing Firaun niku wau diarani napa? Langit dan bumi mboten nangisi. Ngene kok jare Ibnu Abbas, di langit iku ana lawang bagi tiap-tiap kita. Lawang iku kanggone mlebu napa? Jalan rezeki kali jalan doa ataupun amal diangkat. Sedangkan di bumi selama masih ada orang bersujud memuliakan asmanipun Gusti Allah, insya Allah bumi niki tasik besok nek pun mboten wonten sing nyebut Gusti Allah, mboten nyebut sing memuliakan, mensucikan, membesarkan nama Allah, siap-siap niku badhe kiamat. Nah niku Pak. Jadi didadekaken dunya niki inna ja'alaha mahallalil aghyar. Tidak iki setemene ja'alaha ndadekaken dunya ing Gusti Allah mahallalil aghyar, panggonan sing berubah-ubah. Cobalah kita introspeksi hidup kita. Kadang kita di atas harus banyak bersyukur. Pas kondisi rezeki kata, oh pun lali di dalam rezeki jenengan niku wau ada hak-hak orang lain. Oh iya, tonggoku wis mangan apa durung? Ibuku ndek omah, aku ndek kene mangan daging. Lali ibuke teng griya telat mboten wonten lawu, ndak ada ikannya makan buka sahur. Kula nate ing setinggale Riyadhah kali guru kula dikengen poso mutih, Pak. Daharipun cuma nasi putih dan air putih. Kula nggih mboten levele lah, napa kasah mboten levele. Mung pas buka niku nangis napa. Duh Gusti enak men sego putih niki. Padahal biasanya lek buka niku lawuhe wonten sedasa. Nggih. Ono pitik, ono daging, ono berkali. Lek buka Ramadan poso biasane ngono. Niki dites kedah poso mutih, dites kula dikengen napa suluk ya toreko. Mutih. Dahar sego putih niku lho, Pak. Mboten kali uyah nggih sepo, tapi rasanya luar biasa ya Allah, kali banyu putih, Pak. Biasanya nadine kopi, susu lan Fanta, Coca-Cola ya. Waduh ya Allah. Terus lalu terbersit ten hati niku. Barangkali akeh wong ndek donya iki poso ora ketemu sego. Ketemune gaplek. Atau bahkan dia ndak bisa membeli beras. Wonten, Pak. Betapa bersyukurnya kita ketika kita nikmat niku wau dirukso, diambil sementara. Iya, padahal niku mung suluk Riyadhah ya, latihan. Bar niku wis bersyukur pun. Ya Allah, alhamdulillah. Diparingi sehat. Aduh, wis nikmat tok isine. Masuk dahar buka sahur ambek tempe, kadang-kala kali rawon. Ya alhamdulillah, tapi ketemune estri tilem kawanan ono ini ki mun tempe mau damel sahur wingi. Ya wis niku nikmat, Pak. Tetep nikmat. Kenapa? Ini ku mau ganggu isine perut. Ya perut adewe ini kabeh betona najis ya. Tapi sama Allah ditakdirkan makan masuk untuk kita beribadah. Mantune ditinggal kabeh, Pak. Apa yang berguna nanti di alam selanjutnya? Salat, sedekah, zikir, senyume jenengan, ridhone jenengan marang takdire Gusti Allah. Niku sing kanggo besok di alam selanjutnya. Mboten nate malaikat nangoni mantun man robuka dan lain-lain, mboten nate sing teko niku
sampean wali kota, pejabat napa rakyat? Mboten. Gak ditakoni niku. Sampean nglakoni apik mbek donya. Niki lho sing ngancani sampean. Barangkali kiamat sih 1 juta tahun lagi. Lah ngenteni ndek barzane mboten sumpek, Pak. Lek diambleki karo malaikat, diambleki karo amal keburukan ki. Makane mumpung niku lho ambek dredeg lek salat mau, duh Gusti lek iki Ramadan terakhir muga-muga napa Ramadan niki mau kula angsal ampunane panjenengan. Mati nggih mati Pak, ya apa malih mboten saged nunda. Malaikat Israel pun dugi sampean arep mlayu mboten saged. Dik pundi sampean di situ nggih di situ. Makanya tentang dunia niki wau tirasi Imam Ghazali zuhud niku wonten 3. Pertama zuhud itu yang awam. Lek awam niku wis pokoke ninggalno sing haram. Hanya meninggalkan haram. Pokoknya aku lek halal harus digaspol mboten napa nggih. Tapi lek sing saya malih zuhude tiyang kang istimewa. Napa niku? Meskipun itu halal, dia tidak merasa kerentek hati untuk berlebih-lebih memiliki atau mencintai. Sing lebih tinggi lagi level zuhud makrifat, level zuhud khos. Sing marane ati berpaling marang Gusti Allah ditinggal. Habib Soleh bin Tanggul Jember niku Pak nate karomahipun beliau salah setunggalé didatangi seorang Cina, cinten nggih ceritane, non muslim. Cina ini sakit stroke, lumpuh sedanten. Dugi diterangkan Habib Soleh Tanggul, betul duit setunggal koper. Min auliyaillah waliullah Habib Soleh bin Tanggul niku wau. Disanya kula sakit Bib jenengan dongaaken cek saged saras cek saged kerja ya duit maling ya. Koper niku sukaaken duwite sak koper. Dipetoten ngarepan, "Ki golekno bensin." Padahal diobong niku wau napa jenenge duit niku wis buat siram sepengah. Lah kok si tiang sing sakit niku melayu melampah. "Beb, jangan dibakar, Beb. Eman." Terus ya, "Lho, wis waras sampean." Niku karomah saking boten butuh karo donya. Diobong duit sak koper. Lek jenengan duit sak koper diobong. Langsung disebul lek pun kanok tiang langsung disiram wis kanok wong sisane sekesak pun ya. Dan niku lah cinta pada dunia niku asal mulane kita berbuat akhlak mazmum. Nggih kula nggih sami ngalami niku Pak ketika dalam kehidupan perubahan dan lain-lain. Itu semua takdirnya Gusti Allah. Jadi kita pahami, apa sih artinya bahagia? Semakin banyak syarat kula bahagia, semakin niku kula gampang sedih. Syarat bahagia, omahe kudu megah, mobilnya kudu akeh, tanahnya kudu paling luas. Ketika ono masalah kali mobilnya stres, masalah kali tanahnya surate stres, nggih. Paling penak bahagia niku merasa ridho nikmat marang hanya mungkin secangkir kopi. Lek sing tukang ngudut kali ngudut, nikmati urip ya Allah. Boten bingung. Ya, wis nikmat sudah secukupnya. Jadi syarat-syarat niku tidak membuat hati kita ini merasa napa? Budak dunia. Kalau salah satu pekerjaan kula pasar modal. Nanti kehilangan harga Avanza. Harga Avanza Pak. Guyu mawon. Aduh, kesalahanku ini. Boten nangis aduh ya latihan nih. Latihan kehilangan Avanza. Gusti Allah sing duwe, Gusti Allah sing memilih. Iki mung kabeh mung titipan. Ngelatih niku nggih wangel Pak, eling-eling maling ngono nggih. Kok iso duit sakmono ilang ngoten ya Pak. Nafsu niku terus napa? Perang kali kita sendiri niki. Karena akibat dunia ini kadang-kala kita lebih semangat melakukan kebaikan yang sunnah malah meninggalkan yang wajib. Males marang perkara kang wajib. Cobi lek Ramadan ngeten, umroh niku rame napa mboten? Pol-polan Pak umroh Pak.
Padahal niku setahun pun umroh ping 3, ping sekawan, haji ping sedoso mungkin, ngotot umroh. Padahal uang umroh itu, kalau dia tahu sudah nggak dia memenuhi kewajiban dia untuk fakir miskin di sekitarnya. Tapi karena nafsu kita ini kepingin, cak ucup umroh mesti ning ngene Mekah, lek umroh mesti ning Madinah. Cek bangga, cek dipuji kali iya. Naudzubillah, Pak. Makanya di jero hati niki kudu noto, Pak, kudu diatur hati niki. Ya Allah, cek mboten lalai saking Gusti Allah. Minimal niku. Jadi panjenengan terus mboten angsal terus moro-moro leren kerja, mboten asal. Napa? Suatu ketika di kitab Tasik sama Risalah Al-Qusairiyah wonten setunggal wali niku kaya raya, Pak. Piyambakipun gadah dagang sukses. Suatu ketika dia dalam hati ini niku kerentek, aku kok capek ya karo dunia, terlalu sibuk kali dunia, aku tak tinggalnya apa dunia ini. Lalu ditakdirkan sama Allah, dia melihat di depan rumahnya niku wonten burung niku cacat karena sayapnya sakit, dia tidak bisa terbang. Dia matur ning jero ati, misale manuk niki, burung niki, meskipun dia tidak punya kemampuan tasih, ada rezekinya, masih hidup, wis tak tinggal dunyaku kabeh. Tapi lek dia mati karena bahwa dia harus berikhtiar, ya. Oh, berarti aku sih tetap kerja. Wonten. Ternyata tiap sore dan pagi hari datang burung-burung yang lain. Didulang niku manuk sing sakit niku. Pelan-pelan ditinggali sampai dia manuk niku wau sakit boleh. Akhirnya bisa terbang lagi. Langsung madhep pengumuman, aku leren, tukuku kabeh wis tak hibal, wis leren pokoke Pak tekan donya. Saderenge leren sowan dateng gurune. Gurune nggih wali, luwih tinggi malih tingkatane. Pripun, Syekh, saya mau tinggal. Ngapunten bahasane nggih boten kasar, cuman bahasa awakmu apa kok gak mikir. Lah apa kok milih dadi burung sing napa? Mengapa kok memilih jadi burung yang cacat, yang burung yang ditolong? Kenapa kamu tidak memilih menjadi burung yang bisa menolong? Jadi oke, tetep oke, tolongan niku. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, termasuk Sayyidina Utsman sahabat Nabi niku napa? Sahabat ingkang kaya, Pak. Sayyidina Utsman sampai saat menika rekeningnya rasanya bertambah, Pak. Enggak ada kebun kurma menika ten Madinah ya. Sampai sekarang masih bisa hartanya niku berputar, padahal piyambakipun pun pinten abad, Pak. Masya Allah. Nah niku lho. Maka ketika jenengan ditakdirkan sugih kaya, bersyukurlah. Banyaklah kita memanfaatkan kekuatan kita wau damel kemaslahatan akhirat. Nek ditakdirne mboten gadah, nggih pun kecil hati. Barangkali niki dadi penyelamat damel jenengan. Misalnya jenengan ditakdirno sugih, maksiat mawon ya, tibake nggih wis dirim ae cek barokah uripe. Nah nikulah ingkang sakit kula sampaiaken damel nasihati kula piyambak, bahwa sesungguhnya kehidupan kita niki sementara, Pak. Bahwa kita ini hanya sesaat. Yang sering tidak kita sadari, setiap hari, setiap detik kita bernafas. Tapi nafasnya kita itu kalau bisa sering-sering dalam nafas kita itu mengingat Allah, sehingga jenengan kali nyatet pekerjaan, kali mucal, atau yang guru atau apa. Karena ketika nafas niki berhenti 2 menit, 3 menit mawon pun wis pindah alam sampean kula santen. Tapi nafas niku jarang kita syukuri. Maka syukurnya kita akan nafas kita ini, kita berbuat baik di muka bumi.
niki. Seandainya kita meleset khilaf ngene iku menungso pancen panggone dosa. Ya wis tobat, terus balik malih. Terus ngoten Pak. Sampai di akhir hayat kita Allah nang dina saged matur la ilaha illallah. Wis penak wis. Penak. Niku kita tinggalkan dunia ini ya ayuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Lho, sing diarani wong sing mutmainnah niku wau, jiwa sing tenang niku wau, mboten wonten gredeke pusinge mumete donya. Syarat kedua napa? Dadi kawula fi ibadi. Dadi yo hambaku. Lek dadi hamba manut napa mboten? Manut wis pokoke apa cara usaha ikhtiar manut wis. Masih rada pedes masuk pahit besok dajal terus Nabi. Lek ana dajal lek iku geni, iku banyu, lek iku banyu iku geni. Ini ki zaman akhir. Betapa berat kita memegang agama seolah memegang api. Tapi ya coba utang bank ya ditawari misalnya menghindari riba, selama itu enggak maslahat hindari. Tapi misalnya niki urusannya maslahat, bank wonten hukume saged di napa isane dianggap itu boleh Bapak ulama. Tapi misalnya rentenir utawa ngoyo kudu duwe mobil kudu waduh niku pun kurangi mawon. Kenapa? Karena semakin banyak gaya, semakin tekanan akan makin besar. Wis enak anteng wis nrimo mawon. Wontene riyaya niki sakandene mboten ketemu napa kari ayam wis wontene tewul nggih alhamdulillah. Niku lah. Semados kula lan panjenengan sedanten mugi-mugi diparingi barokah oleh Allah. Diparingi ridho oleh Allah. Diparingi kemampuan oleh Allah menyelesaikan Ramadan menika ingkang badhe berakhir dengan Ramadan ingkang sempurna. Diparingi kali Allah Subhanahu wa taala kesempatan umur panjang berkah saged ketemu malih kali Ramadan tahun depan. Sedanten urusanipun di dunia niki dilancaraken, dimudahkan. Dan yang paling kita berhasil di dunia niki menggantungkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.